Tak tunggu sliramu rawuh. Ngono. Kuwi karangane sapa kuwi? Saking kaset Sanggabuana. Oh, Sanggabuana. Nggih. Nah, kuwi ngarang Sanggabuana. Dalah. Lah nek imbang ana katresnan kuwi sing ngarang sapa kae? Nek to, Tengkleng oleh ngarang. Ngarang Tengkleng. Sumen aku arep ngarang Dilatono katresnanku. Iya. Ya, nah. Dilatono. Ampunilah. Ya. Jikoke kaya palang sepur. Iu iu iu. Sip. Tangis kang kebak Dari mener-menerke. Sing kok ambulan iki. Terus diringi la ilaha illallah. La ilaha illallah. Asline iki bab agama Islam iki malah kerep dionekke ning nggon kalangan seni-seni ngene. Sebabe apa? Gamelan wayang niku yasane wali. Wali mbiyen yasa gamelan pertama niku slendro. Gamelan pelok niku mung tambahan. Mula slendro niku larase 8 ji. Niku nglambangke wong salat sehari semalam 17 rakaat. 8 ji, loro karo 3 5, 5 karo 5 10. 8 6, 10 karo 6 16, ji 17 rakaat. Kuwi andekne kok jare kok wayangan mari haram. Karepe dicakke cara Mekah. Aku bareng wis munggah kaji ora wayangan kok aku arep ngecakke cara Mekah. Uripa ning kono aja urip ning kene. Mekah ki ora enek kok. Wong kondangan bener kono ora ning encek kok. Mekah ki ana wong gawe kupat, bener kono ora ning janur kok. Mula tak titeni kok wong ki angger wis abang jek dikarbit dadi malah bosok. Nggih. Mayoritas iki warga masyarakat umume Kecamatan Grogol khususnya desa kene. Kuwi mayoritas Islam ning ora nyirik karo gamelan karo wayang. Justru orang itu yang pengalaman. Kuwi. Kuwi ya salah, Nduk. Nggih sering-sering ngaten. Loh, salat kok sering-sering. Ya nek ora
Nggih, alasane ngene nggih nek pas tanggalan kula mboten salat ngono. Sering-sering karo tanggalan kok sering-sering iki. Sing nek wonten tanggalan ngaten. Nek tanggalan sewanci-wanci omong oleh ngegong ya nduk. Ya ndak. Saora-orane ya dasare ya sinden terus ya ngrasa agama Islam amin ya dilagokke amin kita pikir-pikir malah kaya wong tahlilan kita ya nduk wis Sampun. walah nek amin iki wis ndenen kowe amin nggih ben kok ijek neh iki piye kaya wis amin kok neh iki piye oh. Cara mudeng agama. Gunane subuh dene rakaat iki malah petang rakaat. Lah kok turah loro ben sesuk malah kena nggo nyaur sesuk. Salat kok nyaur. Ya. Kuwi apike tibake apa, Nduk? Cahayu. Langgam ngenteni ngaten. Langgam ngenteni. Ya. Bangsane langgam pegatan kok ora enek ya. Langgam ngenteni karo tresnaku ngenteni cinta kuwi ya ndang kok langgam ngenteni nek nyanyekke kowe patut tok Nduk nyalekke kula dhewe kae ora patut ha wis bangsa wis mungkur kae kok bangsa ngenteni lagu sayang cinta kuwi sing nom-nom kuwi patut nek kae iki mung arek ungkur-ungkuran karo entut-entutan kuwi lagune ngenteni ra patut. Ya Cahayu, gila. Ayo. Aku ngenteni tekamu. Hanya ngenteni mudane rayu. Janji boten sesemi panjroning kalbu. Aku sumapamu janku. Ayolah. Ya. Lolo. Gong. Ah. Mbok le hake banter ya. Jiro lu kok kula teko etan. Yo hake, jiro lu yo. Ha. Warek karo ngoleh kok padha ae. Kene le bengak-bengok ora entuk, kono le meneng malah entuk sego. Kaya luwak. Warek ya meneng, ora warek ya ngantuk. Dilek-lekke. Yo, yo Nduk Cahayu. Kledak kain teko ranyata janjine Kenong.
Gong par. Aduh, larase pleng suarane apik. Le ngendang gapuk-gabeng le ngender danang. Cah bagus. Le nyaron Pak Nedion le menduk asta. Le laden ning mburiku Pak Tile. Coba etan dhewe wis, kulane meneh. Ayo. Nah. Rene Reng. Heeh, aku tak pengen suarane le kohetan nomor 3. Yo. Pelok barang. Oke. Iya. Nani ai. Caping gunung pelok barang. Niki caping gunung. Heeh. Anu sing slendro mawon. Apik pelok, tak warai. Mat pelok. Slendro indilahi. Nani ai nani ninong. He tanduk tak kluthuk. Nah, ayo jenglengke. Yo, le balung banter pedhot tuku neh. Yo. Suwareg barang penyet nutuke ndek. Aduh le ngenang saka gedhen klambi malah kaya nganggo mantol. Jepiping. Nah, le ngenange kalem kok ndleles. Nek agek ngenang dilungi apa-apa emoh. Nyo mangan ora. Kono-kono. Agek ngenang lungi mangan. Nyo wedang. Kono-kono. Nyo rokok. Delikno kene. Apa to grendel to kene? Kae kewen ning endi Nganjuk Pak Unti komplit kok Solo. Pak, sese pengrawite jenengan apa grendel? Nek ora grendel ora. Enek le, kula pilih gendel, mau gendel iki tetak rumari iki gendel. Uni gendel kok guyu to, Nduk kowe. Yo. Pelok barang. Nani aing Ninang Nyawa ko nang Ira. Penak ora? Penak to? Penak ora? Mboten. Oh. Kurang jos. Nggih. Yen memajang mung karo Yen memajang mung karo nyanung janot pone tak kudange tak kudange Legender ae aja aku. kula remen anu ae sing radi kemelamut. Bocah iki piye le? Iki lho, jare njaluk dimut iki piye iki? Kemelamut. Kok ngono ae nggih meneng Pekalongan nggawa tas tekok cah wedok-wedok. Napa jenengan Pak Dalange? Nggih. Aku pun telas untune nyetajeng blusuk kok punan kok. Ya. Wae wetahan. Haan. Gunung. Haan. Gentung yo neh, pisan kas, Po. Aduh. Nah. Aduh, jan iso maknil. Maknil iki apa?
Ya ya. Nenani. Ya, Dek. Ya. Wah, le ngegong kurang sing tak tak dung tak nduk tak tenang ning gu. Nah, ayo banter. Jiro lu yuk. Kempule barang kene to. Oh, kupinge bosok. Mula kok suarane kok ora enek. Yo neh, sira lu yo. Nani. Lho bar kuwi parikan. Aja dikendangi lho, Pak. Panas. Ngene. Panas udan. Kowe ajarana pelok barang, apik ngerangin pelok barang iki ngerangin. Slendro ki nyumpel kaya rumah saku kok. Cara entute gandang nek pelok barang. Slendro ki tesne ambune udan dan ya dah ayune cah iki parian ndang wah nek mencep jan ya gogrokne kantongan tenan nene nung lho peteng aduh atulah ting grumut dalane teles piye mlebu kenceng metu kok lemes apa kuwi apa niku lho es tebu digiling ngoten niku lho nggih bareng mlebune kenceng nggih metune ra mungkin lemes ora kamu karek banyu ngono kok ya salah kuwi oh ngoten lho piye parianemu peteng-peteng dalane peteng-peteng dalane teles ra aja dalane teles peteng-peteng dalane jemek mlebu kenceng bareng metu jemek yo coba saiki yo kuwi tane yo nduk Cahyu bat nyuwun sewu kula niki nek ken parikan ngoten cegah oh cegah ya nah iki lho iki lah tane ndang kowe nduk iki mangan duren oh iya campur sego aduh yen rabi sinden mlebu swarga telek percaya jajalan dhewe kula lan jenengan jajal saya ini piye iki nang nang canang mangan duren karo sego
nek njajal sinden marai lega. Yo iki tan dhewe ya lho. Iki ya apik iki ya. Ya iki numpak mangan gedang, numpak picak. Wis tau nang sinden kretak jak jane gandeng rusung. Turusuh ki malah nyindeni wong liya ora aku basaku nusul kok. Mangan gedang numpak picak, padahal uripate picak. Nah, ora tak jak sok mben. Ini ora nyindeni aku, pas ora aku nek melu aku ora wani. Ya apa ndang, aja ketal-ketil. Tuku brambang Aduh. diadai kerdus Dadai kerdus. Terus tukang gonan ora tau adus. Yaman ta le. Nyari ini. Niki namuk parian mawon. Wah, ora aku ya nyerik-nyerikke ya. Nyerik-nyerikke. Yo kae kulon dhewe ndang. Yo. Sabun. Mboten. Apa? Mangan graji. Mangan graji. Duh. Ndale orang paluntune kowe. Oh, sentek 5. Salat ngaji. Cagak ing agama. Ya, pinter. Bijine 100. Dan aling-aling caping gunung ya nenot ya yo tungdet Nanonina yai ninung. Ya. Pancen angel ning penak nyang kuping. Nadyan nina yai lilung sarta Terus ke yo dak zaman berjuang nanong kempal ana ngendi yo oper buke kulon dhewe nani naneng ya Bu leno kempal lalo lale dituthuk nganggo pipa ledeng kempal hayo yayo
nani nani dangdut kele. Yo dangdut ke. Kur ya Mbak Kur kok. Banter Mas. Suwok. Sip. Nah, jar latihan pelok barang. Ngerangin yang kuping penak, saya ngerti pinter gawe jengkok. Neno neni ninong. No. Oh hai. Iki coba. Iki kula dhewe tak jaluki apa. Kasar ya mesake. Nek halus ya coba halus. Nah, halus. Nah, bawa Bu. Apa? Barang neh. Ane bulir rada banter niki rada budhek. Ya. Indeng. Weh, Jawa nu bajing loncat. Jawa kaya apa? Lagu bajing loncat Jawa. Ya. Angin kabanggaing nabak uring Nuk antara bimbang nanglang abang brangtina waduh tatak tahu ndak kecincing ndak kecincing ngacacang yang nuk saben waktu
tibak tibak iling ngacacang yang luka anggan saben waktu tibak iling kong wah ayo mas bajing loncat ke astana aduh hati lapak narosanto tiang tuwa-tuwane kambil santene saya akeh. Suarane apik. Yo. Kowe mau rak ndewuni. Mengke kula ajeng bawa, Pak. Teko apa kono. Kulon kono. Malah ngenek-neki ning kono. Pelah-pelah ngulana kowe jare arep bawa pelah kowe ngulana jare bengi iki arep bawa pelah Ki ayu
saiki metu batang. Pripun, Pak? Ayu itu metu batang. Batange digawa rene kok piye? Batang apik, wah irunge bangir. Yo irunge bangir sangka untune mlebu dadi malah dadi bangir. Iru kapok. Ora iso. Ya nah. Anu lho nek do pas sing dibojo ndi ngebuk weteng metan-metan aku jek dirun. Iru apik no irunge dawa. Ya. Niki kenapa? Bawa le. Bawa mboten melu niku. Cerigis. Bawa anu apa biasanya kae? Ngambara. Wah, anu, pengen bawa apa lho? Ngambara. Pun lali kok. Tak warai. Pun suwe mboten metu. Ngambara ing ngawang. Sae jenengan ngoten kok. Ndang yo jenglengke. Ngambara ing ngawang. Yo, Mas. Ngambara ing ngawang-awang. Pok. Kapok. Boleh penak. Angelangut bebasan tanpa tepi. Teng klenyit. Nesu lho, nggo nesu lho. Nek nesu ku anu lho, rempeyake dikeki danang lho nek nesu. Ora tedas. Wong ora di. Kula anu, kula nyuwun sekul pecel nganggo rempeyek, barang ora tedas. Ya rempeyeke PN. Nang tahuwe utuh rempeyek. Aku tak pilih tahu, monggo tahune ya ulet. Ya kaya ngono nek ngentut mok sok. Duh, apa ya ora remuk gitu ya ngono. Narabase Mega mendung. Ya ape. Ngiber ngideri jagat. Tak gelem ku ya ling ngendangi ya tak geleme kok. Mulandara Nglembara ngunggahi gunung. Ketungkul ngumbar gagasan. Sik, Kak. Oh suarane keter. Oke. Iya mau oke. Kok keter. Tapi mau tutupno. aja nesu. Wong wis tuwa aja nesu. Aku ora nesu. Ya ndak. Nesu mulih dhewe. Ya ndak. Ya. Dar. Ketungkul. Ketungkul ngumbar gagasan. Tatemadi gawa ngimpi. Tak karepku lek muni. Saiki. Mas. Mitareng ratang langut. Ora agil kuning ubadi. Mendrane panji asmara kang nimba dadi wong tani. Sang Tyahayu Sru Kasmaran nyawang tegalan saben. Ayo coba. Lon dhewe. Anu etane. Ya ndak. Etane. Nah, nggih. Entit. Nandang. Yo awas. Ya. Entit.
Ya apa? Dung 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 dung. Yo. Ora iso mantep. Iso, ndang. Ngawas. Ndang. Aduh, eneng apa Cahayu, Cahayu celuk-celuk karo entik. Sing nandur. Sing nandur Suwek, suwek gatel-gatel. gatel-gatel Kuwi apa suwekmu, entik? kuwi apa suwekmu entik. Ya lah. Kuwi deke dalange ya wujya, baen kabeh ya wujya. Kuwi deke dalange ya wujya, baen kabeh ya wujya. Anger didoli. Dengkulmu anjlok ya Allah ya. Dengkulmu anjlok suwekku gurih. Ya itane. Dadak bojone pela. Tane iki lho itane. Nah kuwi lho sarwa Mas kuwi. Dadak bojone pela. Mas pela. Nah. Lah pas kula kok ngoten. Ora apa-apa. Jane kula pengen Pak Dalange. Mas pela wae, Pak Dalange ku nek enek wong. Mbok yo sabar. Yo lho. Sabar ora gelem lho. Sabar. Andane engko nek enek wong engko. Wong pelah kuwi enek pelah kuwi melek ya ora ro. Ya, nah. Jane nek kuwi ngono le dhisik dalange awit mau jane. Ya, Nek dalange jane ya gateli. Ya, nah. Mas Pela. Ya. Mas Pela. Nggih Mas Pela. Iya deh, ya lah. Aduh, eneng apa Cahayu, Cahayu celuk-celuk karo Mas Pela. Sing nandur Sing nandur timun timun mluntuh. Ya, ndang. Nah. Mluntuh. Ndang, gampang. ngeluntuh. Nah, mluntuh. Ngeluntuh. Kuwi sapa Mas Pela? Kuwi sapa Mas Pela? Ya lah. Nenandur aku ya wujya, baen kabeh ya wujya. Nenandur aku ya wujya, baen kabeh ya wujya. Angger dijoli. Kemang Mas Pela. Kemang Mas Pela mung takon ndak wae kok Mas Pela. Kemang Mas Pela. Moh. Kemang Mas Pela. Kemang Mas Pela. Aku yang mung takon wae kok Mas Pela. Aku ya mong takon wae kok Mas Pela. Aduh, ya. Ya. Iki tan dhewe. Ya, kudu gelem ya wah iki Pela siap-siap iki. Aduh. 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 Untune ra enek terus dienek-enekke. Wong kaya ngene wis nyandi digawa wae piye ora. Ya. Mas Pela. Kan mesra. Mas Pela. Eneng apa Cahayu celuk-celuk karo Mas Pela. Apa kowe tresna tenan karo aku to Mas Pela? Apa kowe Sing mesra lho, sing mesra. mesra ngoten nggih? Apa kowe tresna tenan karo aku to Mas Pela? Aja guyu, glidik ora kena guyu. Pripun wau? Apa kowe tresna tenan karo aku to Mas Pela? Apa kowe Tresna tresna tenan tenan karo aku. karo aku To to Mas Pela? Yo, Aku ya tresna tenan karo kowe Cahayu. jan ketok le. Ayo dimesrak-mesrakke. Nek tresna tekok. Nek tresna Saupama aku ora duwe ibu. Saupama aku ora duwe ibu.
Saumpama aku ra duwe ibu. Kowe gelem dadi ibuku Mas Pelo. Ndang. Kowe gelem dadi ibuku Mas Pelo. Kowe gelem dadi ibuku Mas Pelo. Iya. Aku ya gelem dadi ibumu Cahayu. Nek ra duwe bapa. Nek ra duwe bapa. Bapa lho bokong ngono, nek ra duwe bapa. Nek ra duwe bapa. Nek ra duwe bapa. Kowe gelem dadi bapaku Mas Pelo. Kowe gelem dadi bapakku Mas Pelo. Aku ya gelem dadi bapamu Cahayu. Ndang diwangsuli neh. Nah. Lah nek ra duwe kirek. Kowe ku muni ya, lah nek aku ra duwe kirek. Nek aku ra duwe kirek. Nek ra aku duwe kirek. Kowe dibolak-balik kaya. Lah nek aku ra duwe kirek. Lah nek aku ra duwe kirek. Lah nek aku ra duwe kirek. Rek. Ya. Lah nek aku ra duwe kirek. Lah nek aku ra duwe kirek. Kowe gelem dadi kirekku Mas Pelo. Kowe Gelem dadi kirekku Mas. kirekku Mas Pelo. Ya. Aku ya gelem dadi kirekmu Cahayu anger turu mbok susoni ya. Oh. Iya kirek ngawur kuwi durung metu, cek pahit. Kok wis tau ngerti nek rong metu. Urung anu kok. Anak le kae. Kok nomor 2 ae kenane. Omonge prawan ku gek anake 3. Ora asli. Yo. Wes. Wes to. Nggone ta nek nggone iki. Ora nek. Oh kene. Tasnya sing kene, Dok. Tasmu sing kene, Dok. Tasmu sing kene, tasmu lho. Nah, kene. Kenapa? Napa? Nah, ngene engko anu, Dok. Wedange ndak putah, pelar joget. Nah, pelar nyingkir-nyingkirke. Nah, ini kan sikut-sikut lah, singkir gitu. Nah, orang mudeng ya asline. Nah, ini singkir. Kayak ndek sapa kae? Nah, lah. Mas. Mas ya. Iki. Siap. Siap. Sido ora ya. Ciao gle. Dang. Ciao gle. Ayo dang. Ciao gle. Mikir. Aduh. Itu anyaran. Aduh. Piye lho? Ngantek bubar gelem ngene iki aku. Mudhara lho. Wis engko njupuk wayang dhewe. Jenggelek bali maneh. Kandung kandhani kandung manuke. Itu anyaran Dedeh, iya. Piye lho? Ora rasa bubar. Miring ngiwa. Ganjel dekku pas lho. Ora apa-apa, miring ngiwa. Ora sa miring, ngene iki wae. Ora ape no, miring. Kuwi tekno panggunge ngene kok. Miring ngiwa. Ora iso. Ora, sikilmu ki tekuan. Teko lara dekku. Ora apa-apa, miring ngiwa. Piye ngene iki? Sikile kewer-kewer. Yo ora wis to, mengkurup. Ora iso. Mengkurup ora iso.
negara kang bala tumingal campo samya ngejali lir adet wilet ing kondo danyang mangun jangidi benjang sanget mijel denya ngedali wus Gatot kula wonten dawuh Kyai sakjroning awake dhewe mapan ana kene urung mangsa duwe rasa nggumun setahun jembleng serendeng ing atase anake pakmu cilik si Manuhara ki ayune ya mung ayu biasa hewadine akeh para anak ratu akeh para anak satriya kang padha ngayunke Manuhara parandene sakwise aku karo kowe mapan ana kene iki eneng bocah kang teka kowe sapa nek takon karo aku bocah saka sak dasaring banyu putune mbahku Baruna anake ibuku Bathari Urangayu jenengku Antasena jenengmu Antasena iya lah kok lemburi kae Semar oh nggih kula Semar Den Petro nggih kula Gus kowe saka ngendi Semar karo Petro kula nderekke ndara kula Antasena nggih kula nderekke niki kowe arep nyandi sejatine aku metu saka jroning banyu mapan ana ing daratan iki aku goleki karo bapakku bapakmu sapa bapakku jarene Satriya Njodipati sing jeneng Raden Werkudara wah anakku sampeyan sinten? Aku bapakmu. Oh, bapak. Buktiku ya, Pak. Ya. Wah, anak sing jebles kaya aku ora iso basa ya mung kowe. Pancen aku mbiyen nalika gandeng karo ibumu. Aku ora suwe mapan ana sak dasaring banyu. Ibumu arep tak tinggal lunga ibumu ngrebini aku meleng karo ibumu besok nek anakmu wadon sakarepmu sing maringi jenenge lamun toh anakmu metu lanang jenenge Antasena ora nyono ora njimpit pethuk karo bapakmu iki kakangmu kowe sapa Kang aku Gatotkaca di kowe Yayi Antasena heeh Kang Aduh, alhamdulillah ya, Mar. Piye? Ndara iso pethuk karo wong tuane tenan. Sakwise kowe pethuk karo aku rumangsa bombong. Aku ya seneng banget, Pak. Eneng apa kok kadengaren timenku kudu kowe pethuk karo bapakmu. Pak, aku wis gedhe. Pak. Aku seneng rabi, Pak. Aku wis gedhe aku seneng rabi pancen nalika ning ngarepe ibu karo simbah aku matur karo ibu karo simbah Bu Mbah aku pengen pethuk bapakku nek wis pethuk bapakku aku pengen rabi mula lehku teko kene kuwi Pak tulung anakmu Antasena rabekno Pak wah lho. Wong ya ngono kuwi syukur kowe. Pethuk anake langsung njaluk rabi. Piye nek ngono kuwi? Petruk eneng lakon anak polah wong tuwa keparadah. Ya iki tanggung jawabe wong tuwa nyang anak. Anak
lamun to duwe anak nek iso nyandangi makane minterke. Nek wis minterke golekake gawean lamun to wis goleke gawean golekake papan. Kuwi wajibe wong tuwa. Gandeng anakku ya wis teko diwasa wajibe aku ngomah-omahke anak. Kowe pengen rabi karo cah ngendi? Nek anak ratu ngendi, nek anak satriya ngendi? Pak, wis dadi sengkerane ngatiku. Aku ora bakal panakrama, aku ora arep rabi nek ora entuk anak Raden Janaka sing jeneng Dewi Manuhara. Wah. Manuhara kuwi anake pakmu cilik. Lagi wae aku nggumun setahun jembleng serendeng. Lagi wae aku ngungun karo kakangmu ing atase Manuhara kuwi ya mung bocah kaya ngono mung anak Janaka. Ewadene akeh anak ratu, akeh anak pendhita, akeh anak satriya sing padha keyung-yung kepengin nglamar karo Manuhara. Kok malah kowe melu-melu caleng keboloten kebolatengen pengen gandrung-gandrung kapirangu karo Manuhara. Pancen wis dadi ubayane atiku, Pak, aku ora bakal urip tentrem tanpa karo Manuhara. Aku kudu entuk Manuhara, aku kudu urip bareng karo Manuhara. Yen pancen mangkono Gathok, Antasena, ayo Depol, Petruk, Gareng Bagong bareng-bareng Yamadukara nglamarke ndaramu. Trangening kalangiwan aglar pandambun cara dina loro kekonan. Surem sorotetan padang ingkang wonten jeroning laladan ing Madukara. Sang Raden Herjuna lenggah wonten ing kasatriyan Madukara anampi sawanipun ingkang putra Sang Dewi Manuhara.
nyata-nyata Sulistya ing warni galak luruh sasolahe. Lenggahing sang Arjuna Sumarambah ingkang putra nampi praptanipun ingkang Raka Nalindra Dwarawati sang Sri Bathara Kresna. Arimurti Padmanaba Kesrawa Danardana ingkang keparingipun badhe nglamar dhateng ingkang putra kepulunan sang Dewi Manuhara. Tan kantun den rumiyine ingkang Rai Nalendra ngamarta Prabu Kuntadewa teka mangkono wijining pangandika ingkang dereng kamiyos ing lesan. Oh